nagari pringgondani prajanipun yo kasebut ing nagari Puru Haya jeneng kang sasana ing Puru Raja Putri Duluk Kanjeng Ratu Arimbi ingkang imbanan Raja Putra Prabanen Gatotkaca natra samangampiripun ingkang rampa Raden Werkodara Rayi Raden Arjuna Semawana putra keturunan satring Jalamudha Raden Antasena gending mari ana tapane si Jokaya lera Dadetya Mandra yo nonton amane si Jokolaya yo nggih wong bagus kaki Gatotkaca Ustaz opo sembah pamektine ora lewat puja kaestunipun paman wae banyu mirengan sira kaki Prabu Gatotkaca iki kun pangestu yo agen kula gawe pregotani saged ambil tumat para kamu Dimas Antasena padha becik Dimas. Wah, itu bungamu akan Gatotkaca selamat. Ketakuan yang cari. Sajak trenggosan apa? Trenggosan no. Musuh to cacalan. Wani patek apa itu. Lapal. Mulo. Kotangmu sajak lokrok kuwi. Kepenak wae nulungguh ya Dimas. Dimas Antasena. Iki kan. Wis ora karo Bapak Guru. Tapi aku sajak kaya ora kenal. Tapi ono opo?
kurang ayu. Oh, ini kok. Kalau sabun-sabun ini diri kumpring bondani, betul-betul orang nemoni. Ibu kurang aja kalau gini. Kalau bapak. Koyo mangkok. Dewan. Aparan diri ini tak jelek-jelek malam minggat rono iki. Tak bali rono. Kembali ya, Pak. Wis bapak sing tak mantuk kok. Ngerti yo. Apa kuwi dibujuk yo. Oke. Kamarku ora dia iki. Terus iki kurang ayu. Ibumu. Oh, itu. Kalau ibune kan Mas Sandorjo. Nah, untuk adil bagi piye? Adil ini aku sesisik. Wes sok ben nang ono. Nang di Jakarta Bumi. Atau karo ibu kurang ayu. Rasa dadak ngenteni sesuk. Apa meneh dadak cerita karo kowe. Apa bapak piye arep kangen tumuju nyedaki ibumu dadak le bapak arep karo ibu wis sumingkira lak yo ora gelem. Ning aku ngerti yo. Jujur malange bapak iki aku ngerti. Oh, Karo ibu kurang ayu to. Wes bakune iki karo bapak bocah pribadi. jare mau rembukan bapak kan ibumu. Orang penak ora maca. Nyemoni aku kok tilak pilih. Oke, arep foto. Yen wis rampung mi kemoro sedelo yo dimantu sih. Yo, aman. Sabab anggonmu taburi rawuh pamanan judo dalan Kancing Kyai rawuh ana ing Brenggung Tani ana bab kang perlu tak rembug ora liya bab negara Tunggorono sabab ujaring bakul kang sinambi wara Pakalono datayang paraning Brenggung Tani kelawan Traju Tresna sabab Traju Tresna ngakoni yen to bumi Tunggorono minangka kabawah paprentahane pramila Kanjeng Kyai. Kula nyuwun pitedhah, kula nyuwun urun lembag, lungsu nyuwun Kanjeng Kyai papan Arjuna dalan Dimas Antaséna. Kadut yen sapa anemune bapakmu nggih jejering sapriya ngono kudu bisa dadi tuladhaning para kawula bapakane dhewe digawe akeh yen to kudu gampang kena apa dadak digawe akeh jejering sapriya kudu mangerteni apa kekarepane bapakmu. Lajeng lontang kantos pundi Kanjeng. Ayo gade kudu tetep yo dadi kekarepanmu. Ora kena biar-biur. Kudu datang tetep anggonmu ngadep yo apa ae. Nggih. Paman Arjuna kados pundi? Berkat di Prabu Gatotkaca. Parayogane miturut pun papat. Bumi Tunggorono kuwi ngono. Aja nganti dadi pletiking geni mamungsuhan ing antarane kekadangan.
Sugeng sira kaki Prabu Galutraja kang duweni
bareng yen hubungi kon ing Paman Haryo kados pundi menika Prabu Sitijo sampun kasuran kalian Gatotkaca menika dos pundi Paman Nggih pun. Kasuran nggih pun. Kantos sementara. kok kasuran nggih pun dos pundi to Oke paling sambiyan napa dos pundi ngoten kok nggih pun niku lho Nyuwun parapunten nak Pasapa. Paling Setyaki menika boten saged bareng sabiyantu. Oke menapa mboten saged paling sambiyan Awit saking pranatan-prantaning menika boten angsal ewang-ewangan tegesipun Raden Gatotkaca ijen ditunggalan Mas Sitijo kedah ijen boten saged diparingi sabiyantu kalih sinten kemawon. Nanging Paman Haryo lagi mangertos piyambak to prantanipun Koko Prabu Sitijo layak Gatotkaca menika Koko Prabu Sitijo sampun kasoran lagi mangertos to Nggih, kula mangertos. kalih pirembagan mau wonten ing Tresna wau mirengaken boten paduka menika Kula mirengi nak Mas. sinten kemawon menawi to Koko Prabu Sitijo menika saged anggadhahi bumi Tugorana kula mengke bakalan angsal sasigan semangka bumi Tugorana kami saking menika kula nyuwun sambiyantu paduka Paman Sepisan meneh yen sombong. Paling Setyaki boten saged. wah mungkin kula paringi kan iki separuhan tengen kula mungkin kok paling seprapat mungkin kula paringi jenengan kok terus pundi Boten. Mau disogok. mungkin kula tugasaken estek ngoten Boten. Wah, estek. Bos estek. nggih pun menawi mekaten kula badhe majeng wonten ing palagan prang tanding kaliyan Gatotkaca